Melek awan turu ngono lho, Dik. Bubuk siang, Dik. Menjaga kesehatan. Lah lapo sampean panas-panas koyo ngene mimpi kumbahan. Mangkakno pikiranku kok gak penak iku mang aku dodol bakso mulai gurung tek jare arek-arek. Kang Bogan, lapo kon mulai, Kang? Anu atiku gak penak iki koyo mikir bojoku. Lah dadak aku mulai kok sampean mimpi kumbahan sih, Dik. Apa pantes ngono ku, Dik? Apa pantes wong wedok mimpi kumbahan? Wis tak pengen kok, Dik, lek aku nyambut gawe, lek aku dodol bakso, gano ndek omah, sampean hati-hati sampean, sampai mimpi-mimpi kumbahan. Kena panas sih lho, Dik. Kulite sampean iku lho, engko malih berubah dadi ireng. Aku iki wong lanang sing sayang nang bojo, Dik. Sayang nang sampean. Aku mau gak ngijini sampean mimpi kumbahan, masak, blonjo nang pasar. Iku tugase wong lanang, Dik. Kok iso iki lho? Wis nang turu. Turu sangu dhuwit apa ora? Iku cukup apa ora? Iya, engko lek pas turu ngipi kepin ngerum, ketemu Purel ganteng, wong wedok iku kudu bubuk siang. Sangu dhuwit. Kok iso lho? Sampeyan iku sing iso menjaga perasaane wong lanang ngono lho, Dik. Lek tak tinggal-tinggal ojo sampai mimpi kumbahan. Ngerti apa ora? Jam 11 tep iku bubuk siang. Engko jam 2 tangi. Leye-leye HP-an. Ngono lho wong wedok sing bener iku lha apa wong wedok kok akal-akal nyandaki penggawean omahe. Wong wedok apa sampean niku? Nang turu. Iku bun-bunanmu sampai gosong iku akan mimpi kumbahan. Wis gak iso menghargai wong lanang blas. Wis tugase ku ana dhewe-dhewe, Dik. Tugase wong lanang nyambut gawe, peras keringat, golek dhuwit. Tugase wong wedok ku ndek omah istirahat, bubuk siang. Ngono lho, Dik. Aku wis bolak-balik ngandani, Dik ojo masak, Dik. Ojo nang pasar blonjo. Sik gak dirungokno ae. Mualah mimpi kumbahan, aku paling benci delok wong wedok mimpi kumbahan iku. Kulite lho eman. Wong biyen tak rapi putih bersih kok. Saiki dadi bojoku mali koyo ngono, Dik. Kakean panasan.